Wargi, sesaat lagi kita akan saksikan bersama pagelaran Wayang Wong dengan tajuk Sumantri Ngaulah. Jadi, Sumantri Ngaulah ini mengisahkan tentang seorang satria bernama Bambang Sumantri. Satria ini angkuh, dia ini ingin mengabdi kepada Prabu Arjuna Sasrabahu. Nah, setelah memenangkan sayembara, membawa Dewi Citrawati, kemudian mengalahkan Raja Dharma Wisesa, si Bambang Sumantri ini menjadi angkuh, menjadi sombong. Begini ceritanya. Kemudian dikalahkan oleh Prabu Arjuna yang sudah berubah menjadi raksasa. Seperti itu ceritanya. Nanti kita akan saksikan bersama ya, Lari. Nanti kita saksikannya, diculik Iya. nanti ya. Iya. Jadi si Bambang Sumantri ini angkuh Mas tadinya. Dia udah berhasil menangin sayembara, udah berhasil menangin bawa Dewi Citrawati pulang. Nah, tapi dia jadi angkuh. Makanya dikalahkan oleh Prabu Arjuna Sasrabahu yang berubah menjadi raksasa. Maka setelah itu, Wargi, Bambang Sumantri ngaulah atau mengabdi kepada Prabu Arjuna. Setelah dikalahkan. Setelah dikalahkan oleh Prabu Arjuna. Mengerti nih Bapak Dalang ceritanya? Siap ya. Inilah dia, kita sama-sama saksikan pertunjukan spesial, pertunjukan pamungkas pada malam hari ini dari Sanggar Seni Sekar Padang dengan Wayang Wong Sumantri Ngaulah. Kita beri tepuk tangan yang meriah.
es lampahan ing dalu puniki diceritakan wonten satekaning bang Sumantri Pati Swandagen ditampi dening Prabu Arjuna Wijaya gumrenggem swantenipun Prabu Arjuna Wijaya. Bang Sumantri bagia setekan nira Bang Sumantri. Ai Gusti Prabu Arjuna Wijaya majikan kaula. Mugia katampi sumbabak tosing kula dumateng panjenengan Gusti. Iya Sumantri katrima bakti nira awakmu sawise boyong Dewi Citrawan nanging awakmu gawe pakewuh dari ruwet ning negara isun. Yen awakmu bener kepengen masih ngaula bakti ning isun duwe penjalukan ning isun. Gusti nyuwun agung jembal ing pangapunten sedaya kalapatan kula dumateng panjenengan Gusti. Kula ngraos sawung kula salah dumateng panjenengan. Kula masih kepengen ngaula bakti sareng panjenengan. Sumangga punapa kang dados kangge ngapura kula, punapa mawon kula manut dumateng panjenengan Gusti. Iya Sumantri yen mangkonon isun duit jalukan ning ngalapmu awakmu kudu bisa mboyo utawi gawat taman kang jeneng Taman Sriwijaya. Gusti mekaten sumangga kula manut dumateng panjenengan kula nyuwun waktu kula badhe damel Taman Sriwijaya punika Gusti. Iya wis Sumantri mangkata sing ati-ati. Sumangga Gusti matur kasuwun. Diceritakan Sumantri berikat dikongkon gawe Taman Sriwijaya. Sumantri ora kuat yen derekan. Sumantri katakan sedulur yaiku adi beda rupa senajan buta denawa nanging masih sedulur. Gemergem suaraning Sumantri. Setekaning sapa sira buta orang samar buta gelo masih sedulur Sumantri siapa ya? Wendumia. Kakang Mandli, Kakang Sumantri. Apa wis beli kelingan ning aku? Aku jeneng suka serana. Masih tunggal wong tuwek. Bisa waktu pun diksiraku maka aja manggembe waktu tadi isun kepengen belak-belakan bae. Sumantri dikongkon ning Gusti Prabu Arjuna Wijaya nganggo mlebur maape ning Gusti Prabu. Sumantri dikongkon gawe Taman Sriwijaya kaya-kayane aku butuh bantuan sira suka serana. Semangga Kakang Mantri yen butuh kula ya siap. Kula si bagian lesak bagian buta ge sedulur priben bae kudu bantu ning kesusahaning kakang. Nanging aku jaluk syarat Kakang Sumantri. Jaluk syarat apa sih? Isun jaluk syarat jaluk di aku dadi adining Kakang Sumantri
bakal melu seumur urip. Ya, yen mangkono wis aja kakek ngomong, wis bengi waktu gage mangkata boyongan Taman Sriwidari. Oke, siap Kakang Mantri, tonggon ya Kakang. Ayo mainan. Arane isun blirugi duwe sedulur bagian wujudnya kayak Buddha. Kesuwun ya suka serangan Kakang Sakti. Kan isun win pamang yaiku Taman Sriwidari kang dijaluk ing Gustimu yaiku Prabu Anjuna Wijaya. Aku wis gawe sakien aku jaluk di aku dadi adi seumur urip bakal melu tekanin mati di Kakang Mantri. Isun bagian sira wis ngrewangi aku, wis ngebantu isun, nanging isun masih tetep ora sudi duwe adi wujud kayak buta blesak. Isunnya bagus kayak gini. Wis mengkenen baik isun kesuwun ning siraya Sukasrana kesuwun ning sirana isun masih beli gelem duwe adi buta rasa katen siraya bakal tak ini berikan isun waduh biar isun wis nulungi saking buta gel pengen maten isun kurang ajar sih Sumantri orang duwe ngerasa rumah sesuatu waduh tobat sira Sukasrana ampun serius pecatipun yaitu Sukasrana Bambang Sumantri ngerasa isin duwe adi wujuding buta. Sumantri
awas sila Sumantri. Wis mati isun sampai kapan bae bakal males ning mati ning sila Sumantri. Sumantri aja sabar Sumantri, ampun Gusti. Sumantri bagya setekanira Sumantri sira wis gawe Taman Sridari saiki alakmu tak ampura ning brangan isun nanging anak kang tak sayangaken isun ngrungu yen alakmu dibantu alakmu malah matini Sukasrana nanging ora dadi masalah yen mangkon. Gusti inggih Gusti kula badhe ngaula bakti sumur urip kula badhe dharma bakti ning panjenengan sampun yen panjenengan nerima kula ngaturaken matur kasuwun Gusti. Iya nanging catetan Sumantri aja ngulangi senajan wis tak ampura aja gawe ati kang atiku aja diulangi gawe paktewa gawe keger negara yen sira kan geger maning bakal sira kewalas dhewe yen makaten sumangga Gusti tugas kula sampun beres ya wis yen mangpal bebarengan yen awakmu mengkono ya wis saiki apa maneh kang jalukane ngalammu kaya ning kula wis saiki kula kepengen ngetes Katik Jaya wah arane Sumantri masih ladak Sumantri ya Sumantri eman spirit panjenengan wong sakti tak ing kula mangsa
Bang wira Sumantri kang dados yen niku dados jenenganipun Pati Swandageni ngetes kadijaning Prabu Arjuna Wijaya, nanging yen Prabu Arjuna Wijaya tetep ora bisa dikalahaken. Semanten lampahan Sumantri ngenger utawi ngaula, kula sarondongan wayang wong Sanggar Seni Sekar Pandang nyuwun agung jabat ing pangapunten tancep kayan lawang si getak lir kadya umyang Swatri. Luar biasa. Ya. Itu dia tadi Wargi pertunjukan seni tari wayang wong, iya, pamungkas dari Sanggar Seni Sekar Pandang. Iya. Iya, dengan berakhirnya pertunjukan wayang wong pada malam hari ini ya. Iya betul. Kami Berakhir pula perjumpaan kita malam ini. Perjumpaan kita. Ya, kami Iya. mengucapkan hatur Iya. nuhun. Terima kasih Terima yang kasih. sebesar-besarnya. Kesuwun. Semoga malam ini berkesan untuk Anda semua dan Betul. pulang membawa cerita baru dan pengalaman baru. Betul, yang dari Bandung, yang Dari Bandung, yang dari mana Jakarta, semua. Iya. Jogja. Boleh, Boleh silakan. Bapak. Untuk yang ingin Silakan berfoto dengan ya, para bagian klien